Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula Ruli Dwi Anggreni saking kelas 12 akuntansi 3 nomor absen 13 badhe mbahas sekedhik babagan unek-unek pasinaon jarak tebih ing wekdal wontenipun virus corona. Sasampunipun wontenipun virus corona, pamrentah nyuwun masyarakat kagem tetep wonten ing dalem lan sedayane sekolah dipun liburaken kagem ngendhani keramaian gina nyegah panularan virus corona. Nanging sakmenika pamrentah miyosaken kabijakan marengaken masyarakat kagem wangsul aktivitas kaliyan syarat tetep nerapaken protokol kasarasan inggih menika kaliyan giat nggirahi asta, ngagem masker lan jagi jarak. Nanging kagem sedaya para murid dipun suwun tetep wonten ing dalem lan sinau nglangkungi HP utawi pasinaon jarak tebih. Ing wekdal pasinaon jarak tebih menika midherek kula sinau dados gampil lan ngremenaken amargi ngagem HP. Nanging wonten ugi ingkang kagungan unek-unek menawi sinau jarak tebih menika dados sisah amargi wontenipun pambengan kados sinyal ingkang dadak saya awon. Malah wonten murid ingkang madosi papan ingkang inggil kagem keparingan sinyal ingkang sae supados keparing ngerjakaken ayahan saking bapak utawi ibu guru. Sanes namung menika, malah wonten ingkang nyalahgunakaken HP sanes kagem sinau, nanging dipunagem kagem dolanan. Midherek kula kaliyan wontenipun virus corona, sinau jarak tebih inggih menika cara ingkang paling sae kagem tetep sinau senadyan kedah tetep wonten ing dalem ngendhani keramaian supados boten kepareng virus corona. Ingkang paling wigatos kula lan panjenengan kedah tetep usaha mugi-mugi enggal wangsul kados rumiyin malih lan wangsul sekolah kados limrah. Cekap semanten saking kula, bilih wonten kelepatan, kula nyuwun pangapunten ingkang sekathah-kathahipun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.